lurah kepala desa se-Indonesia itu diperiksa kabeh saiki. Duh, anggaran 1 miliar per desa itu peruntukannya untuk apa saja? Saiki di out. Hati-hati bro, hati-hati. Leh, iki wis akeh sing digoni rompi oren. Nggih Pak Lurah nggih. Lho aku ngelingno aku. Akeh wisan sing wis nganggo rompi oranye. Penyimpangan dana desa, penyimpangan bantuan desa, macam-macam. Rumangsamu mikir iki saiki. Ala titenono 3 wulan kasak rodok kuru. Wakeh sing ketangkep pisan. Oh winginane kaya aku ngelingno malah jarene aku musuhi kepala desa, elek-elek perangkat desa. Mboten kula ngelingno kula. Cek hati-hati. Saiki ya mumet kok. Nyateti kabeh laporan iki opo iki supaya aman iki dana sakmene iki dicatet gawe opo iki sakmene iki dicatet gawe opo mumet wis muga-muga selamat. Loh kadang-kadang Pak Lurahe sae tapi anak buahe ana sing nakal. Pak Lurahe sae anak buahe sing nakal. Mbok kabak apa ngono, mbok kasih apa ngono sing nakal misale. Lho, Pak Lurahe ya kenek. Iku makane gak enak dadi lurah, singkatane lurah ngeluno sirah. Lho, sing nakal iku perangkat desa. Pak Lurah tetep kenek. Lho berarti Pak Lurah kan gak iso ngomong perangkat desa, dianggap Pak Lurah mesti terlibat. Padahal kadang Pak Lurah sama sekali gak ikut. Gak oleh rasane blas. Lurahe dibujuki karo perangkatnya. Lurahe terlalu apian, terlalu pasrah, terlalu percaya sama perangkatnya, dipermainkan oleh perangkatnya. Yo ngono kuwi gak yo soro. Makanya aku moh kon dadi lurah, moh aku. Moh aku kudu. Aku wis ngene ae tak telateni renes kok. Ngono Kanjeng Nabi wis seneng kok. Engko suwe-suwe dikeki kemantepan. Gak apa-apa sampean gak ngerti artine gak apa-apa. Muelu ae. Pokoknya wayahe selawatan niku lho. Sampean enggak kok selawatane ra melu. Nek wayahe nembang nyanyi bengak-bengok. Iku dudu selawatan niku ndrenginging. Saya sholawatan ki Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholawatan sallallahu ala Muhammad niku sholawat. Nah dikai syair-syairan niku isine nasihat. Cek sampean niku yo oleh ilmu barang ngono ambek sholawatan niku. Tapi iku dudu sholawatan. Ngono lho. Halo. Iwa abandeng ngono iwa. Nah, itulah nama-nama ikan. Rumangsamu iku sholawat, gak blas. Itu nama-nama ikan. Langsung buanter. Lontong tahu ono lontong. Itulah nama-nama badokan. Sapa sing ngarani iku sholawatan? Dudu. Sing sholawatane sing Allahumma sholli wa sallim Sayyidina. Nah iku sholawat. Lah nek iwa bandeng nama-nama ikan. Wes
Lah sing penting ku sampean maca selawate, ora kok tanganmu sing lambene ra maca gek tangane. Kuwi ambek malaikat yo gak ditulis selawat, ditulis senam. Omane wong wedok manggone nang ngarep. Kondisikan dodone dul dul dul. Ndadekno fitnah. Sampeyan gak sadar ta nek dodomu sendul dul dul. Gilani. Iki kudu ditertibno to ya. Malah ana sing kadang gak melu selawatan joget-jogetan tok nyunjek-nyunjek. Ngono kae rumangsane ambek malaikat nek ditulis selawat kok nyimut. Rumangsamu malaikat iki on ngono to. Ngono kae ambek malaikat ditulis ndadut ngono. Ndadut daldut. Enak men. Lah terus. Sing rewel kepengin suwe. Omahe sampean ndingko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ya, kok tak critani dhewe ae. Sing suwe kok. Ngaji kok gak oleh wis karepe. Iso njaluk sarung ngono. Aku kuwatir dijaluk sak isine ngono. Dirungokno. Mangane to sorang sarung. Aku diundang mbok kene iku dikongkon ngaji, gak dikongkon dodolan sarung. Mangsamu aku bakul sarung ngono ta. Niku variasi. Ngajine biar tidak monoton, biar tidak menjemukan, cek gak mboseni. Ngono, iki sampean gak ngrasakno dadi aku kok. Niku lek wong sing gak seneng, ya lek sampean sing seneng. Wong sing gak seneng, dia nggak nonton video ceramahnya secara utuh, nggak ditonton video fullnya. Dia nontonnya kan hanya potongan video pas aku bagi-bagi sarung sampai arek-arek ngono iku, sing lewat ning berandane dekne kan selalu FYP. Lho, sing gak seneng ya apa lek komen? Iku pengajian ta? Ayo coba. Malah ono sing ngilokno iku kiai ta dagelan. Aku lek dilokno ngono-ngono ku wis ket biyen wis gak kaget. Kowe ta lah sak mbletate lambemu. Aku wis gak ngefek blas aku. Apa aku gak ono urusan karo dia. Lek aku ngono ae, ya kalau memang aku zalim sama dia, aku salah sama dia, ya aku minta maaf sama dia. Aku lo nggak ada urusan sama dia. Ngapain? Kalau nggak suka ya udah nggak usah didengerin. Nggak usah dilihat, nggak usah dipelototin. Simple aja. Nah, nyatane saiki kabeh lo tiru. Lho iya, aku nggawe metode apa jenenge interaksi ambek jamaah. Tak panggil anak-anak, tak panggil saiki lho hampir penceramah yo ngono kabeh gayane. Tiru aku asli. Lho, tonton lek gak ngandel. Kuwabe lak do ngono model. Saiki yo selawatan bareng yo do ngono malian. Manggil jamaah, majelis-majelis selawatan bareng saiki yo do ngono yo kan. Biyen aku dilok-lokno, saiki do tiru nyatane. Ya padha ae, aku nggih ceramah model kaya ngene iki, diselipi humor terus rontok ngawur-ngawur titik ngomongnya. Kenapa? Saya pengen merangkul semuanya. Jadi yang kupinge ku alergi krungu ngaji, benci karo ngaji, ya apa sih carane cek seneng ambek ngaji, tak rayu model ngono iku. Alhamdulillah ya berhasil. Biyen wong blakraan iku lho, no HP iku setelane pengajian. Awal-awal biyen kul huwa ele. Wong nang gerdu lho bantingi kertu tek ngono. Ambek ngrungokno ceramah. Ya ceramahku biyen. Loh. Ancen itu targetku.
kupinge cek krungu ngaji titik-titik engko suwe-suwe seneng ngaji. Lek wis seneng cek digarap kiai sing temen ngono iku. Lho mbiyen bis-bis pariwisata, bis-bis ziarah, setelane ceramahku kabeh piye. Ya gak kabeh sih gak kabeh, tapi kan akeh. Sampai saiki sih. Lho nggih mboten. Lah memang targetku mek ngono tok. Aku iku ya gak pinter, gak blas. Gak blas. Mulane aku mau diceluk kiai, anjane aku dudu kiai. Enggak standar kula nek misale kula dianggap kiai gak blas. Demi Allah gak blas. Mboten layak sama sekali keilmuane. Masih aku suwe nang pondok pesantren, tapi kan gak patek ngaji aku. Aku suwadar, sadar. Gak pantes. Diceluk Gus ya. Saiki wayah rame-ramene Gus. Geger nang donya. Wis enggak aku mau ket biyen. Lho anak-anak kula ten pondok mboten enten nyeluk kula kiai. Abah kabeh. Lek abah kan merdeka. Sakjane aku ya kepengin diceluk papa, tapi kok kan rumangsa ireng. Ya abah ngono ae. Lebih akrab, lebih familiar. Ngono ae. Pancene aku duduk kiai. Ngono. Makane ya sampai saiki Abah. Lha kok Anza cek gak kedawan. Abah Anwar Zahid kasuwen. Abah Anza singkatane Anwar Zahid yo ben rodok keren titik ngono ae. Zamane saiki koyo ngono kok. Ya mung ngono tok anakku luwih seneng aku dipanggil ngono. Anjene aku duduk kiai. Gus berat tugase. Kudu iso nerusno abahe nerusno mbah-mbahe. Lah aku iki iso nerusno bapakku tak gak iso nerusno mbah-mbahku tak gak. Wong bapakku ngalim pinter ngaji. Aku goblok. Ya Allah GOBLOK. Ya ora meh lah aku goblokno awakku dhewe wek. Sing dadi viral ya aku nek goblokno sampean. Ngono aku kan goblokno awakku dhewe to Pak Lurah. Ono teorine, wong roasting ono teorine, gak sembarangan. Lambemu dikondisikan, ojo mancing-mancing masalah. Ya Allah ngapunten nggih, BE omongan kula. Mulane di setiap akhir ceramah, nggih, para penceramah iku mesti njaluk sepura. Di setiap akhir penutup iku mesti nyun ngapunten. Menawi sing kula aturaken wonten sing keliru, ada yang menyinggung perasaan, ada yang melukai, yang menyakiti, kula nyuwun ngapunten. Tapi netizen ora mikir ngono iku. Ya mau lho tak kandakno. Sak jam setengah iki. Misale sing apik lho. Sak jam 50 menit, sing elek 10 menit. Niku sing ditampilno sing 10 menit elek iku. Wis muga-muga paham. Ngelakoni apik iku wis iso-isoe. Nek dilakoni wis ayo dilakoni sing apik. Kaulinakno. Insyaallah engko dadi apik suwe-suwe. Lah nek apik aja apik-apike dhewe. Ayo ajak-ajak liyane. Ayo keluargane di setting, keluargane di program dadi apik kabeh. Cek kumpul donya nganti tekan swarga. Soalnya kalau sama niki lah kepinginnya iso kumpul terus sampai keluarga, nggih. Wong Jawa iku duwe kata-kata mangan gak mangan, sing penting. Ngono ku ana sing bantah, ya akeh gak mangane. Yo wong ngono iku sing kangelan mangan. Anjene wong saiki iki modele ngono. Iku kan wis ungkapane wong tuwa ket mbiyen, mangan gak mangan, sing penting kumpul. Ket biyen ngono. Wong saiki dibantah kok. Adek mangan gak mangan sing penting kumpul. Akeh gak mangan. Gak mangan temen kon. Yakin. Urip iki dikongkon sing yakin. Maksudnya mangan gak mangan sing penting kumpul. Ini dalam artian wong iku kabeh kepengin kumpul ambek keluargane. Nang donya yo pengen kumpul, nang alam kubur yo pengen kumpul, sampai tekan akhirat berjuang bareng-bareng. Kumpul bareng-bareng nang swargane Gusti Allah. Sampeyan lak kepengine ngoten to nggih? Saiki sampean sik iso kumpul ambek keluarga. Tapi lek wis mati pisah. Kuburane pisah. Kadang-kadang kuburane pisah. Nggih. Nggih. Padahal kepingine kumpul terus. Kepingine lho kumpul terus.
Lah nek pengen kumpul terus, carane yo kabeh kudu dadi wong apik. Anjene rencanane Gusti Allah ngene ya, aku wis suwe krungu rencanane Gusti Allah iki. Serius. Rencanane Gusti Allah iku sampean ancen kate dikumpulno ambek keluarga sampean. Rencana ning alam kubur, ning swarga. Sing penting sampean iso nyetel imane. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Orang-orang beriman mempunyai anak keturunan yang beriman, akan aku kumpulkan mereka bersama dalam ridhoku. Dikumpulno ambek Gusti Allah sa anak turune. Seneng mboten ngoten niku. Sing penting setelane iman kudu cocok. Bah, lah nek saiki kuburane pisah-pisah ya apa? Sing wedok iku misale matine pas wayah umroh, dikubur ndok ngene Mekah kono. Pengen mboten sampean? Iya umroh dhisik. Kadang sing pengen mati nang kono ya ning kono wis lara nemen ya gak mati-mati. Sing gak kepengin yo kabeh Gusti Allah sing ngatur. Misale sing wedok iku pas umroh sedo ten mriko terus disarikne ten mriko kuburane ndok Mekah. Lah sing lanang kuburane nang Sidomulya. Anake ana sing mati ndok Surabaya dikubur nang Surabaya. Saged kumpul ta ngoten niku saged. Soale alame wis beda iku kumpul roh. Alam roh iku beda karo alam jasad. Sampeyan niki alam jasad to. Kula sampeyan niki jasad. Ngene iki lek jarake awak adoh gak iso kumpul. Lek kepengin kumpul kudu dipepetno, kudu dicidekno. Iki lek awak, lek jasad. Kula Bojonegoro, sampeyan Batu. Lah nek kula pengen kumpul karo sampeyan, ya awak kula kudu tak cidekno nang sampeyan. Iki jasad. Lek awake gak dicidekno gak iso kumpul. Tapi nek roh itu tidak dibatasi oleh jarak. Tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Meskipun wadoh, sing penting setelane cocok, nyambung, kumpul, iku roh. Paham? Ngono dadi misale ya, sama duwe mbah matine nduk Jakarta kono, sama ndongakno kok kene, nyambung, iku roh. Roh iku gak ono adoh, gak ono cidek. Wong kene ngarani cidek ta parek. Cidek ya wis. Roh iku gak ono adoh, gak ono cidek. Masya jarake wadoh, lek setelane cocok dadi cidek. Masya jarake cidek, lek setelane gak cocok dadi adoh. Iku roh padha karo ati. Atine menungso niki gak ono adoh, gak ono cidek. Walaupun awake berjauhan, tapi lek atine cocok dadi cidek. Walaupun awake berdekatan, tapi lek atine gak cocok dadi adoh. Makane lek ana omongan ngene, Mbak, sampean ambek dulur sampean Surabaya iku cidek ta adoh, Mbak? Cidek. Bendina ya teleponan, ya sering video callan. Lho, Batu Surabaya cidek. Lah sampean ambek dulur sampean ngarep omah iku adoh ta cidek? Adoh lek iku ketemu ae gak nyopo. Lho sing Surabaya iki lho cidek. Sing ngarepe omah iki lho dadi adoh. Ambek dulure dhewe ngarepe omah adoh. Gak takokan, gak sapa-sapaan, wonten apa mboten ngoten. Wonge yo teko. Oh iya ngerti aku, wonge kacamataan. Ya Allah ya Karim. Ya padha karo HP barang iku lho Bu. HP iku lak gak ono adoh, gak ono cidek to. Masih jarake wadoh, lek nomere cocok. Ditelepon yo nyambung sampai ngeder-ngeder. Sijine Bojonegoro, sijine Batu. Wadoh lho jarake, tapi nomere cocok. Ditelepon ngeder-ngeder. Saiki nek gak cocok nomere, ana HP loro digendeli karet. Ya gak trimo cidek iku nemplek. Tapi nomere gak cocok, ditelepon. Ya balas gak geder. Nggih.
mergo gak cocok. Mulane sampean golek bojo iku dikongkon sing cocok, cek iso geder-geder. Ngono sik ditakokno apane sing geder. Ya apa-apane. Ya Allah, ya Allah. Dadi sing ngumpul niku roh ngono. Mboten enten adoh, mboten enten cidhek. Mulane monggo setelane iman niku dicocokno supaya kula sampeyan kumpul. Wong apik-apik iku meneh nang alam kubur didelek nang tempat penampungan sementara. Namine Raudhatun min Riyadil Jinan. Taman-taman swarga. Sing nakal-nakal, sing elek-elek didelek ning penampungan arane Hufratun min Hufarin Niron, tenggene jurang-jurang neraka. Ngono lho. Ndahne senenge sak bojone wis padha matine nang padha apike, sak anak-anake apik kabeh. Ngelumpuk nek taman swarga. Suami istri padha imane, padha apike, ngelumpuk nduk taman swarga. Seneng ya godak-godakan kaya film India. Bisa golong-golong nang kono. Lah nek gak cocok, misalnya ya pisah nek gak cocok. Umpamane sing lanang apik, sing wedok elek. Iki meneh pisah. Sing lanang nduk taman swarga, sing wedok nduk jurang neraka. Utawa sebalike, sing wedok elek, sing lanang apik. Dadi sing wedok nduk jurang neraka, sing lanang ning taman swarga. Kok iso pancet e rungokno ta? Sampeyan rungokno sing temen ta? Misale kok gak padha ya, sing lanang apik, sing wedok elek. Pisah meneh sing lanang ning taman swarga, sing wedok ndek jurang neraka. Utawa sebalike misale sing wedok elek terus sing lanang apik. Hah? Oh, gak teliti sama nek ngrungokno kok. Sing paling soro ya padha eleke. Padha eleke. Lho ndek kono iku nek kadung lara sak lawase, Bu. Lek ning donya kan lara dilu. Gak enake mek dilu lek nduk donya. Ning kono selawase, pasti wis tambah lara. Donya ki apa cuma sawang sinawang ae. Kadang wong melarat ambek wong sugih luwih bahagia wong melarat. Nggih mboten? Ya iya. Kadang-kadang sing mangan nduk restoran mewah karo sing mangan nduk tengah sawah luwih nikmat sing nduk tengah sawah. Betul wong potonganmu gak tau nduk restoran. Nek enake ya enak mangan nang restoran mewah, tapi kadang-kadang luwih nikmat nang tengah sawah. Lho iya, mangan nduk tengah sawah gak mikir utang. Gak mikir utang, rata-rata wong ngono ku ya gak patek duwe utang. Sing utange akeh-akeh wong sugih-sugih iku. Oh, mangan nduk tengah sawah gak duwe utang. Masya Allah, masih awake gambul lemah iku kesel. Ditunggoki bojo iso entek-entekan. Kampleng wong lho gak krasa. Padahal gak ono lawuhe lho, cuma sego ambek sambel tok. Sego ambek sambel kecap tok lho plus sate. Masya Allah nikmate gak karuan. Lah ya pas oleh dum-duman daging kurban. Lah sing nduk restoran mewah kok kean utang kadang-kadang gak iso tenang. Krungu wong dem iso keselek. Suarane sing dem persis wong sing diutangi. Ya ndredeg kabeh. Dadi mulane lek nduk donya iki wong melarat wani. Wani ngenyek wong sugih wani. Alah, gurung mesti wong sugih ngono kok uripe luwih enak timbang wong melarat. Gurung mesti sing turune no spring bed luwih enak timbang turu lemekan kardus. Ancene iya, kadang turu lemekan kardus tapi enak, nikmat ngipine ngipi tamasya rekreasi ke tempat wisata. Lah sing turu no spring bed mentul-mentul mendut-mendut ngipine diberki gendruwo. Sundang sapi. Ngipi kelelep.
Durung mesti wong sugih iku uripe luwih enak timbang sing melarat. Antene iya sing sugih kadang mumet pikirane sing mikir anak buah, mikir apa, lumangsamu dadi lurah niki neng enak ngono ta. Lemu mek tampilane luar tok. Cek gak ketara lek ngenes. Asline mikir modal ge pilihan sampai saiki gorong balik. Apa maneh saiki waya diaudit lurah kepala desa se-Indonesia itu diperiksa kabeh saiki. Duh, anggaran 1 miliar per desa itu peruntukannya untuk apa saja? Saiki diaudit. Hati-hati, Bro. Hati-hati. Leh. Iki wis akeh sing digoni rompi oren. Nggih Pak Lurah nggih. Lho aku ngelingno aku. Akeh wisan sing wis nganggo rompi oranye. Penyimpangan dana desa, penyimpangan bantuan desa macam-macam. Rumangsamu mikir iki saiki. Ala titenono 3 wulan kasak rodok kuru. Wakeh sing ketangkep pisan. Oh winginane kae aku ngelingno malah jarene aku musuhi kepala desa, elek-elek perangkat desa. Mboten kula ngelingno kula. Cek hati-hati. Saiki ya mumet nyatet kabeh laporan iki opo iki supaya aman iki dana sakmene iki dicatet gawe opo iki sakmene iki dicatet gawe opo mumet wis muga-muga selamat. Loh kadang-kadang Pak Lurahe sae tapi anak buahe ana sing nakal. Pak Lurahe sae anak buahe sing nakal. Mbok kabak apa ngono, mbok kasih apa ngono sing nakal misale. Lho, Pak Lurahe yo kenek. Iku makane gak enak dadi lurah, singkatane lurah ngeluno sirah. Lho, sing nakal iku perangkat desa. Pak Lurah tetep kenek. Lho berarti Pak Lurah kan gak iso ngomong perangkat desa, dianggap Pak Lurah mesti terlibat. Padahal kadang Pak Lurah sama sekali gak ikut. Gak oleh rasane blas. Lurahe dibujuki karo perangkate. Lurahe terlalu apian, terlalu pasrah, terlalu percaya sama perangkatnya, dipermainkan oleh perangkatnya. Yo ngono kuwi gak yo soro. Makanya aku moh kon dadi lurah, moh aku. Moh aku kudu. Aku wis ngene ae tak telateni renes kok. Mau kon dadi lurah. Oh lurah iki apik sak pirang-pirang gak ketok. Elek titik langsung umum sak desa. Sak desa ngelokno kabeh. Tapi nek apik gak ketok. Elek titik sak desa langsung ngelokno kabeh. Gak enak dadi lurah. Makane sing duwe rencana kate nyalon lurah periode meneh wis ojo. Cene arek iki ae cene iki. Mesisan ngono lho. Wis karuan. Nggih Pak Lurah nggih. Setuju. Wis karuan. Wis temen wis ojo. Ngelek perkara. Cek iki ae lho, cek iki ae. Cek sak kemenge. Sampun jam 12. Aku kula niku kate pindah ten ngene Pasuruan sayang. Aku tahu kamu tuh berat banget. Kamu nggak mau pisah sama aku kan? Enggak, aku nggak bakal ninggalin kamu. Ya memang sementara waktu kita berpisah, tapi senyummu udah terukir indah di relung hatiku.
Kok ana glodak barang. Dah ampun jam 12 lewat. Oh sarung. Ayo sarungnya dereng ya wes. Ayo. Ayo coba sing mau bengok-bengok sarung coba monggo rene. Ayo. Ayo. Ya ojo kabeh. Ayo loro. Ayo coba. Ket mau arek iki anu bengok-bengok ayo njaluk sarung. Kak. Ayo. Saya. Mas mikir satu Mas. Ya Mas. 1000 balurah 1000. Sing endi Mas? Sing kuning Mas, yang kuning Mas, wireless yang kuning Mas. Halo. Cek. Siapa dulu? Kamu yang naik duluan kok. Ayo. Berdiri sampean, berdiri. Nek gak gelem mudun. Ayo salam dulu nak, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa nak? Gatot. Nama lengkap. Kiai Mas Gunawan. Sinten? Kiai Mas Gunawan. Kiai Mas Gunawan. Panggilannya? Gatot. Panggilanmu kok enggak dari namamu kenapa? Boten semerap sing jenenge Mbah Kula. Oh, sing jenenge mbahe sampean. Sing jenenge mbahe sampean dijenengne Kiai Mas Gunawan. Tapi sampean dipanggil Gatot. Mbahe sampean lek nimbali ya Gatot. Nggih. Oh. Apa ya karepe? Biasa. Kula mangan ae Gus. Ya apa? Kula maem. Oh, soalnya sampean maem ae terus diceluk Gatot. Nggih. Biasanya kan panggilan itu dari singkatan atau penggalan nama lah ngono sih. Iki lho adoh ya. Misale Kiai Mas Gunawan, celuk Kiai Gun to, Igun ngono. Iki enggak Gatot. Sekolahnya kelas pinten nak? Kelas 5. Kelas 5 SD tak emen nak? SD. Berarti sampean saiki bolos gak sekolah? Diliburaken. Kenapa diliburaken? Sekolahan kula diparani Pak Sulian panitiane. Sekolahan sampean diparani panitiane terus dikongkon libur. Nggih. Berarti guru-gurune yang mrene kabeh. Nggih. Ya kesenengan gurune. Ngono diliburno. Lah kok dikongkon libur jarene? Tirose didamel parkiran. Oh, digawe parkiran. Mosok jero kelas bareng digawe parkiran. Sing digawe parkiran lah halaman kelas itu. Kan kelasnya ruang kelasnya mboten didamel parkiran. Wonten kula ngomong ngeten, Bu libur mawon. Wonten Ki Abah Anja. Oh. Berarti sak kanca-kancae sampean usul nggone gurune. Bu libur mawon wonten Abah Anja ngono. Dalane macet. Heeh. Dalane macet terus bu gurune ya apa bu gurune? Langsung ngomong ngeten. Oh iya wis Bu Ibu diliburkan saja. Oh alah. Ya wis gak apa-apa diliburkan saja. Hitung-hitung bu gurunya juga ikut ngaji. Nggih. Ya udah. Kamu berarti rumahnya sini nak? Nggih. RT berapa? RT 5 RW 2. Oh, paham. Kenapa kamu kalau pakai peci kok dimering-mering no? Ayo dibenakno sih pecine sing apik lurus. Nah, aku ganteng kamu. Anak ganteng-ganteng kok pakai pecinya dimering-mering nih. Kamu dari tadi kok pengen bah sarung. Apa karepe nak? Mboten apa, cek ngefan mawon. Ngefan mawon. Anjene zaman ngefan ta? Kula berburu. Apa? Kula berburu. Berburu apa maksudnya? Kertas. Hah? Niku lho warna abang. Oh alah, berburu ngene. Nggih. Ambek sarung. Nggih. Oh alah, seneng berarti mulane njaluk libur. Berburu ngene ambek sarung. Padahal sampean weruh. Gatot sing diparingi sarung ambek ngene kan sing kudu tampil, kudu ana apa bakate ngoten. Cek kena digawe contoh arek-arek liyane. Sampean sok kepengin mondok tak gak sampean? Nggih. Temen ta? Nggih. Saestu. Saestu.
Gak enak lho nduk pondok iku. Mboten apa dilakoni mawon. Gak iso kumpul ambek wong tua lho ya. Mboten apa. Disambangi arang-arang. Nggih, niku sakli kula mek nyuwuni pandonga lan pangestu. Wah, Masya Allah. Berarti gak dikirimi duit gak apa-apa didongakno ae. Ya mboten lek dikirimi dhuwit nggih. Kak, ya wis. Pokoknya kudu siap lho ya nduk pondok gak oleh nyekel HP. Gak oleh HP-an. Gak oleh nonton TV. Temen ta? Wis duwe rencana sampean kate mondok nanti. Sampun. Nanti. Pondok sampean. Loh, pondok apa nanti? Ten Bojonegoro. Taman roh ta wisan. Mboten. Ya wis, tak eling-eling sampean. Tak eling-eling meneh apa adik gak kerasan, adik nangis. Alah tak lebokno jeding tak kunci. Ya wis Gatot. Seneng Gatot cita-citane pengen dadi apa sampean cok wis gedhe. Dalang kali kiai. Dalang karo kiai. Sampeyan iso dalang ta? Saged. Temen ta? Saged. Ayo, liyane meneng. Sampeyan seneng sapa dalang sampeyan senengane sampeyan dalang sapa? Almarhum Ki Entus. Oh, almarhum Ki Entus. Sampeyan sering ngrungokno almarhum Ki Entus? Sering. Oh, pernah diundang nang pondoke Abah. Apa ya seneng wayangan. Tahu diundang nang pondoke Abah. Sampeyan wis tahu tampil dalang? Pernah. Belajare teng pundi nak? Ten YouTube. Oh, belajar ten YouTube. Lho pancene arek seneng kok ya gak apa-apa, apa maneh kok sok arek wis pinter ngaji. Iso dakwah media wayang. Keren seneng, cocok aku. Cocok iku. Enak. Nah, arek saiki biasane lak cita-citane pengen dadi tentara, polisi, dokter, terus pilot. Sampeyan kok pengen dadi dalang? Lha apa sampeyan kok pengen dadi dalang? Kula pengen dadi dalang ajeng niku lho, melestarikan budaya. Masya Allah, uri-uri budaya, melestarikan budaya, keren ya Pak Lurah. Warga jenengan, anak buah jenengan keren Pak Lurah. Sama nggak pengen jadi lurah tak? Mboten. Kira sen jenengan dadi lurah niku apa? Abot sama ini gedene kok. Saya coba nak apa pengen krungu sama nek dalang ya apa? Ayo. Suarane Werkudara nggih. Oh, suarane Werkudara. Ayo. Wah, anakku Gatotkaca. Kowe tak aturi ing negara Ngamarta, njoko pusakane kakangku Prabu Puntadewa, yaiku Jamus Kalimasada. Terus. Gatot anakku. Aku Werkudarane sampean Gatotkacae kan jenenge sampean Gatot. Gatot anakku. Pangestune Prabu Rama. Iku nek suarane Werkudara mau terus sampean iso nirokno suarane sapa meneh nak? Hah? Puntadewa nggih, lek Puntadewa. Woi adikku Werkudara. Kowe nang negara Ngastina. Celukan anakmu Gatotkaca. Wah, inggih Kakang. Orang nggih Werkudara niku gak basa. Yo ngono. Mboten Werkudara niku kesopanan. Werkudara niku mboten basa Werkudara. Sing mboten basa niku Antasena. Lho. Werkudara gak basa terus Antasena gak basa Wisanggeni. Werkudara mboten basa nah. Pas niku kula pas liaten pundi ten lapangan Werkudara niku saged basa. Werkudara gaya baru kuwi. Werkudara ki karo sapa-sapa ora basa. Wis awake ngene to. Jeliteng kakangku. Ngono kuwi Werkudara. Ngono.
Lek nyeluk Puntadewa niku mbarep. Yo, mbarep kakang aku. Mboten kakang. Oh iya wis kakang ya wis. Nggih. Wis saiki sampean iso anune apa ora? Bumi gonjang ganjing langit gelap. Belajar. Tasik belajar. Terus sing suluk saged mboten? Saged tapi leren maca. Duh, ora tak gawakno catetane. Nah, sama niki mau apa tampil apa nak asline? Sini badhe selawatan kali adan. Oh, selawatan kali adan. Nek nyanyi saged nyanyi. Mboten. Ya selawat. Ayo selawat nggih. Ayo. Kuatik leren. Ayo. Dalem. Maksudnya kalih nggih. Ya enggak apa-apa nggih ayo. Nalika sira isih urip sandangane tumpuk yen sira wis mati mripatku pinge ditutup kapuk yen sira wis mati mripatku pinge ditutupi kapuk nalika sira isih urip hiasane kelang-kalung Iku lho wong iku lho. Iku sing sandangane tumpo-tumpo hiasane gelang kalung iku lho wong. Iku lho wong lemu iku lho wong. Iku lho kalung wis padha rantene kapal iku lho. Gelange akeh ket mau kipas kerimping. Menel wis mati titenono. Ditutupi kapuk. Ya. Lanjut wonge cek ngrungokno wonge. Hah? Lanjutane. Yen sira wis mati dihiasi rentengan kembang. Yen sira wis mati dihiasi rentengan kembang. Kembang apa sing direntengi? Mawar. Pandan. Terus niku suruh. Kenongo. Kali melati. Sampeyan kok apal, Mak? Kula gelek ten keramat, Pak. Sampeyan gelek nduk keramat. Nggih. Gelek njukuki kembang ngono iku. Mboten. Kok weruh sampeyan? Gelek niku tumut Pak Mudin ten kubur. Oh, Masya Allah. Heeh. Meneh ibuke sing iku ya rentengno ya meneh ibuke. Rentengno. Nah, terus. Sholawatan iku mau. Terus. Hah? Salatullah ngono sholawatane. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dah cukup. Tokoh wayang sing apa ngarani idolane Gatot sinten? Werkudara. Oh, Werkudara. Kenapa mengidolakan Werkudara? Gagah dan berani. Gagah dan berani. Berani karena benar, nggih. Wis apa anane Werkudara lek iya lek ora. Wih Werkudara. Ya wis, nyuwun sarung. Nggih kali. Hah? Ya wis. Alhamdulillah. Ayo. Kata-kata sih. Ayo. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Ayo kata-kata ayo. Jangan lupa bapak-bapak pakai sarung mangga. Kalau tidak pakai sarung mangga itunya nanti terbang. Iso terbang. Gatot. Ya ana ndledeke cocok dadi dalang. Cocok dadi dalang. Jane calon dalang, dadi mohon dimengerti ya. Ini Gatot ini calon dalang. Dadi mulai belajar humor ya model kayak gitu. Nggih, mohon maaf ya. Ini namanya anak-anak. Jadi itu wis oleh sarung ambek saiki karek ikine. Nggih. Ya wis tak kei. Asli. Lho sampean kan mau karo njaluk ngene to Kakak. Ya wis apa wis ngene. Ten niku lho, ten tasir.
Gatut. Anjene calon dalang. Alhamdulillah. Durung. Enggak sida kok. Gak usah ngintip. Kurang Pak, kurang. Wis tak diterima, jodok rewel, gak kelem ya wis. Nggih pun. Apa tak sesuaikan dengan warna baju. Mboten. Baju kula niki abang. Abang niki. Nggih pun matur suwun. Mboten wonten tambahan 100 ngoten apa? Damel sangu sekolah, Pak. Nah, Ini lho Gatut. Ampun nggih. Ya Allah, anjene dalang. nggih kita harus bisa. Bahasa niku bahasa candaan guyon. Nggih. Nah, guyon tapi ya temen. Tapi lek nang wong liya gak oleh jalukan ya nak ya. Mboten kula oleh njaluk niku ten wong tuwa kali Pak D. Mas aja. Kecuali nang Pak Lurah. Coba sih, mari ngene sungkem nang Pak Lurah ya. Coba. Gak maksudnya tak kokon sungkem itu nyuwun doa teng Pak Lurah ya. Golek dikai duit ya tampani. Gak dikai ya gak apa-apa. Allah Akbar. Dongaku terkabul ya Allah, ya Allah. Ayo, sungkem ndak Pak Lurah sih, salim kalih Pak Lurah. Ayo kita. Bet. Ayo, matur suwun kalih Pak Lurah. Matur nuwun nggih Pak Lurah. Tak dongaken sampean panjang umur rezekine lancar. Insyaallah. Cair di. Iku bolongmu ta? Hah? Besti. Kanca sak kelas nggih. Mboten kula adik kelas niki kakak kelas. Oh niki kelas 6. Nggih. Kok iso dadi besti? Nggih ten kampung celak. Ah ya wis. Cair Pak Lurah. Pun ta niki tok ta. Ya wis oleh teko Pak Lurah. Kan dateng sampean dereng. Ya Allah, sok maksa. Alhamdulillah. Mergo Pak Lurah maringi 100. Ya Abah maringi 100. Alhamdulillah. Kok umpama Pak Lurah maringi 500, Abah gak maringi. Matur suwun nggih Pak. Nggih, sing pinter ya, engko mondok temen ya nak ya. Heeh. Kula dongaken panjenengan dijob mawon. Maksudnya ya apa? Nggih rezekine lancar ngoten lho. Lho kok Laris iki? jope. Allah ya Karim. Ojo nak, Abah iku lho wis klarisen. Ojo temen. Lho Abah iku lho utange saiki ae lho, wis tekan Desember 2026. Saiki ae lho utange Abah. Ben sageden mriki malih cek kula niki entuk sangu malih. Sembuh, Gatut. Iki salah mbae lek jenakno paling. Ya wis nak, pinter ngajine sing semangat ya. Nah, ya ganti adik kancamu iku. Yo waktune gak nyukupi. Ayo berdiri kamu berdiri. Ayo. Ayo salam sik nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sijine lek kopian miring, sijine dibelesne. Lamun sik nak kopiane atik diablesne. Ayo didangake. Bataku ombo, Pak. Hah? Bataku ombo, Pak. Nggak apa-apa, malah batuk ombo itu simbol orang cerdas. Bukan, Pak. Hah? Bukan. Lah apa sungkan? Enggak lah. Allah lek gawe ngono iku malah cerdas sampeyan ngelambangi wong cerdas. Rada rene enggak usah sungkan. Nah, sakmene. Lah ngene kita ganteng nah. Nah, sakmene. Enggak karo ngene. Sampeyan tendang ngeten. Apik iki namine sinten? Panggilan kula kata, Pak. Kathah niku napa mawon panggilane? Nami kula Zaki Akmal Fari. Zaki. Akmal Fari. Heeh, panggilane? Kata enten Jeki, enten Tutong. Nggih. Napa kok dipanggil Tutong? Biyen kula gelo pakai sepatu sondeng, Pak.
Oh, gelem pakai sepatu sontong terus ditelok tutong. Nggih. Terus apa maneh panggilane? Jaki, tuntong, Jeki. ceki. Panggilan Duki rencang-rencang. Terus Enten Kipli. lapo kok dipanggil Kipli? Ono sumrap rencang sing jenengi. Ya wis kakean panggilan tambah bingung nak. Emang kelas 6 gini ya? Nggih. Pengen mondok mboten? Mboten. No, besti ae no, sijine pengen mondok, sijine enggak. Lapo sampean enggak pengen mondok? Minta ditani ae, Pak. Loh, dadi tani ya dadi tani lek mondok kan tambah apik to nak mondok sik. Mboten pun Pak SMP mawon. Sampean enggak pengen pinter ngaji ta? Sampun dan TPP Al-Muqtadi 3. Lah mek TPK tok, sik kurang nak nek Nggih kepengin wis, ya. ngaji ten pondok. Ngaji ten pondok sekolah SMP, Pak. Ngeyel. Ngajine nang pondok endi? Manbol Ulum Gusirot. Saiki wis ngaji ndok kono. Derek bariki lulus, Pak. Oh, Lulus mari ten TPK. lulus. Oleh ta ndok kono. Apa lek ngarani ngaji tok ndok kono. Sekolahe SMP terus ngajine ndok kono. Mboten napa. Oh, mboten napa-napa, tapi aja ngrusui. Nggih. Engko sampean ngrusui nang pondok. Arek pondok enggak boleh bawa HP. Engko sampean nang pondok ngajak kanca-kancoe HP-an terus sepeda motoran, arek pondok sampean jak keluyuran, gak oleh ngono. Nggih, Pak. Temen. Nggih. Cita-citane petani. Nggih. Petani apa? Tani jeruk. Lho gak apa-apa lho, saiki jarang lho anak-anak punya cita-cita jadi petani. Keren. Semoga-moga dadi petani sing sukses. Amin. Ini koncone dalang sampeyan petani. Teman ngajine Quran pun khatam napa dereng? Tasik madrasah, Pak. Lah nggih madrasah apa iku? Madin. Madin ngaji Qur'ane, ngaji Quran. Sampun. Sampun khatam. Sampun. Juz pinten? Juz 30, Pak. Juz 30 sampun khatam. Mulai juz 1 2 3 4 5 6 7 sampai 30 pun khatam kabeh. Pun. Ayo coba saiki maca surat pendek mawon, ayo. Surat Al-Kausar. Gak apa-apa, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'awud dulu, ta'awud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, masa ngajinya udah khatam 30 juz bacanya kayak gitu? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus inna ayo. Inna ayo. Inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Tajwide dipelajari terus dipraktekno, nggih. Nggih, Pak. Ya wis tampil apa saiki? Selawatan mawon. Ayo selawatan ae, ayo gak apa-apa. Cek dadi petani ciri-ciri karo selawatan. Nggih, Pak. Tandurane cek subur. Nggih. Selawat apa? Tombo ati. Nah, ayo tambani atine wong-wong kuwi. Ayo, endang. Tombo atiku limo perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng sirup ingkang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Sampeyan sering krungu pujian kuwi no langgari. Sering pireng niku ten ngene langgar napa ten masjid biasa. Dan musola kula arang-arang, Pak. Ten musala sampeyan arang-arang. Ya wis, nggih. Ya nak apa pindah nggone pas pruwan iki. Ya wis. Ya wis.
Ya Allah. Zaman kenal namine Pak Lurah sinten? Pak Soeharto. Pak Soeharto. Nggih. Remen mboten zaman karo Pak Lurah? Kan Seneng kali Pak Lurah niki. seneng Pak. Seneng Pak Soeharto wong saya ya. Nggih. Ya wis iki cita-citane dadi petani sampean makmurno pertanian daerah kene ya. Ya salim nang Pak Lurah se. Iki Pak Lurah tolak balak. Lho mboten pokoke anak-anak yang berbakat insyaallah Pak Lurah seneng. Matur suwun didongake Pak Lurah didongakno. Pak Lurah mugi-mugi panjang umur, rezeki lancar. Amin. Bariki gawe lapangan ten kilen, Pak. Kon gawe lapangan ten kilen. Lapangan opo iku? Lapangan sepak bola, Pak. Oh, lapangan sepak bola. Lah wis ono sih lapangan sepak bolae. Pecat, Pak. Oh, bejat yo mari ngene kok mari ngono dikekno ambek Pak Lurah engko. Ya wis. Ning usulan tapi sampean temenan sing apik lek bal-balan. Sapa ngerti kok sampean dadi pemain Arema. Amin. Dadi pemain timnas. Amin. Seneng bal-balan. Seneng, Pak. Seneng dadi apa sampean nek bal-balan? Biasanya stopper, back sayap. Back, Pak. Stopper. Nggih. Sekoper jarene. Stopper, Pak. Hah? Stopper. Stopper. Lek gak ngono back sayap. Kanan ta kiri? Kanan kiri. Kanan kiri oke. Wah, lek striker iso dadi Striker striker. boten saged. Kiper. Tambah boten saged. Oh. Pengene iku mau sampean ya. Nggih. Sapa pemain bal-balan idolane? Johan Alfarizi. Wah. Sampean nek dadi pemain bal-balan jenenge dileh tegak. Boten. Kipli ngono to. Yo. Boten iki, Pak. Tuteng mawon. Ya wis nak nggih pun. Ayo iki tak paringi sarung kene. Matur suwun Pak Lurah kene. Ayo cepet. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Avanja membuat bahagia kita semua. Ya wis. Ora wal-wal to ibu-ibu ki. Oh, paringi tambahan. Diparingi pinten kalih Pak Lurah? Ya wis padha. Wis. Nggih, pinter nak nggih. Nggih. Pinter nggih. Kula nyuwun ngapunten sanget kula badhe geser. Nggih, matur suwun sedayanipun. Matur suwun Sahibul Hajah, matur suwun sederek-sederek panitia, matur suwun sedaya jamaah. Kalepatan kula nyuwun pangapunten. Muga-muga sedaya maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين